Aji, kowe wis ngerjakke PR bahasa Jawa durung? Tak, emangnya ono PR? Ono lho sing halaman 17 kuwi. Kowe mesti gak ngerjakke to? Ah, males ah, urusan gua. Sugeng ejeng bocah-bocah. Sugeng ejeng Bu. Saiki PR bahasa Jawa minggu ini dipun kumpulaken nggih. Nggih, Bu. Aji, kelas sekarang PR bahasa Jawa durung? Anu, dereng bu. Aji, sabenernya PR bahasa Jawa mesti ada kok bareng. Iki nek wis BK dadi apa, ha? Kalau ada arsitek, Nek dadi arsitek kudu pinter, kudu sibuk sinau, supaya dadi arsitek tenan. Emang ini jadi arsitek kudu bisa bahasa Jawa. Aji, keluar ora? Nggih, Bu. Ayo, Bu. Dan bukan sama saya kok merasa menang. Saiki ayo buka Assalamualaikum warahmatullahi aksara Jawa. Bocah-bocah, tetap senang dan dibagi ana sing arep takon. Aji, kowe nalika dijelaske kok malah turu to? pulau ngantuk bu. HP ki yang ngantuk, nanging telepon kanca-kancamu iku ana sing turu ora kan? Kowe iki kudu ngowahi sikapmu, aja males. Kabeh ilmu iku penting kanggo uripmu. Paham to? Yes bu, belum paham. Syukurlah nek pancen paham tenan. Ya wis anak-anak pelajaran cukup mati kene. Yen ana salah ibu nyuwun pangapunten. Nggih, Bu. Matur nuwun. Aji, kowe ngopo kok males tenan pelajaran bahasa Jawa? Kowe nek pelajaran liyane sregep kok mau pelajaran bahasa Jawa sing keset. Berarti lah pelajaran bahasa Jawa ki pelajaran paling ora penting, ra mlebu SNBT. Neng paling ora kowe kudu ngajeni gurumu to ora turu pas pelajaran. Delok kan Bu Mawar, wis nyoba nerangke apik-apik. Lah, aku wis ngajeni to, aku wis mlebu kelas kok. Ya wis karepmu wae. Ayo wi sing jajan wae. Aman ngomong karo wong sing sirahe atas kaya watu. Ayo. Sing kowe watu ki sombong ha.
Wah, naik motor ini. Ini baru servis loh padahal. Motormu apa, Le? Anu mbak, mesinnya macet nih. Oh alah, ya wis Le, ditunggu wae dhisik montore. Monggo dibenake meneh. Le, Iya mbak. ning sekolahmu ki ijek ana pelajaran basa Jawane ora, Le? Oh, nggih mbak. Sih wonten. Walah, ya syukur Le. Nek sinau basa Jawa kuwi kudu sik tenanan. Soale akeh Dilanjut mbak. generasi enom saiki kita kudune serius le sinau basa Jawa. Namun kan anu. Uduk masalah kanggo apa orane. Basa Jawa kuwi termasuk nilai budaya Indonesia. Nek basa Jawa kuwi ilang, engko Indonesia ora ana istimewane meneh. Makane kuwi simbah ki wedi nek sesuk bocah-bocah enom ora do gelem sinau basa Jawa. Tekno bosen kelah, ra enak lah, ngumetilah, kan kuwi tetep kudu dipelajari ben ora ilang. Aku ngomong ngene iki tekno reti nek sekolah rai ora seneng basa Jawa. Heeh toh, tenan toh. Intine kita kowe kudu serius, kudu tenanan le sinau basa Jawa. Tekno basa Jawa kuwi termasuk warisan nenek moyange awak dhewe. Ojo nganti ilang gara-gara kebiasaan. Paham tak kowe? Wes ndang balio kono ndak digoleki. Nggih mbak. Lo yang pamit dulu. Nggih. Hati-hati ya, Le. Nuwun Bu. Aji, itu tanya jawab piro kok yang ini lagi mangkat. Kula keringan Bu. Aji, kok ada bocah kok ya kesetenan. Wis Bu, saya penting kula sampun dateng kok. Ayo iki
menghargai ibu adik. Oh, nek cara seneng basa Jawa metu wae kono. Nggih pun, nomor 2. Cik, wis ping pira to kowe dikandani Bu Mawar? Dadi bocah ki aja keset. Mesake lho Bu Mawar tok bentak ngono kuwi. Bu Mawar ki kesel karo tingkah lakumu. Hayo kowe iki dudu cah ki mbok sing sopan sithik ngono lho. Masa karo gurune kaya ngono sih? Kowe iki kudu menghargai Bu Mawar senajan kowe ora seneng pelajarane. Dengan kira sampean nyangkem, sampean nyangkem. Awak-awakku, cangkem-cangkemku. Aku bebas sama boy, aku bebas sama tunggal boy. Bocah-bocah, PR basa Jawa minggu kepengar sampun direncanake. Monggo PR sampun dikumpulaken nggih. Nyuwun pangapunten Bu. Soalipun punika angel sanget Bu. Kula lan rencang-rencang mboten wonten ingkang saged ngerjake setunggalipun nyuwun pangapunten Bu. Nggih, mboten menapa-napa. Menawi krasa angel, ayo sesarengan kita garap bareng.
Nggih aku lare rajin kados kula punika kudune boten kedah dipentah kami. Wah, anjir saat menikah sampun dados langkah saiki. Lanjutangaken ben saged maringi motivasi dhateng kanca-kanca sanesipun. Monggo langsung enggak. Cik, kok kowe saiki dadi sedep sinau basa Jawa? Nah iya, biasanya kan pas pelajaran bahasa Jawa turu, kok saiki ora? Kowe ngerti lah, sore ya ngimpeni setan, ning parkiran iki sore-sore bantah. Enak ora sang basa Jawa jare. Jawa ora wae. Ra to? Hah? Masa ono setan sore-sore? Lah, jika Anda nih malah ora percaya. Iya, awak dhewe percaya. Sing penting kowe kudu tetep sregep sinau basa Jawa. Aja tekno diimpeni tok, jadi kowe dadi sregep. Ya usah karepmu. Ya wis, ayo Sinta Lina jajan ning kantin. Oh iya, ora sawedi yo nek engko ketemu mbah-mbah meneh.